Setan abiyat niku maknane setan putih mulus. Iku ancane sing wani musuhi Nabi Rasul ke zaman Nabi Adam alaihi salam sampai teko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopo wong sandangane rowak lawek niku? Nggih niku Nabiullah Khidir alaihi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, kula namung cerita. Mempertahankan syariat agama Islam sangat penting. Dhuwit sewu. Kula niki lek ten Mekah, ten Madinah, mboten namung dateng masjid tok, tapi kula madosi empat tempat yang bersejarah dan yang sampai sekarang dikunjungi beberapa jamaah dan sekaligus dimulyakan. Pinsewu, ten Masjid Nabawi, sekitar Masjid Nabawi niku ada tempat-tempat bersejarah. Kila ini Masjid Nabawi mawon pinggir ler, ngilen, kira-kira 10 meter. Niku enten tempat bersejarah, namine Bi'ri Tuflah. Kini kula jelasaken. Ngidul kedik enten Museum Asmaul Husna. Ngidul kedik enten Masjid Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Ngidul kedik enten Masjid Sayyidina Ali karramallahu wajha. Pojok kidul kilen enten namine Masjid Al-Ghumamah. Teko pojok kidul kilen niki ngetan kira-kira 10 meter niku enten pintu tertutup. Tapi nek diketuk, pintu niku dibuka, terus mandap enten Museum Al-Qur'an. Ternyata sak ngandhape Masjid Nabawi niku adalah merupakan terminal yang sangat luas. Penate ningali lah dereng. Ya wis enak gak ndelok ae ngoten. Para hadirin niki nek tak sejarahno kabeh, sampean gak mentas nyangoni ngoten mawon. Jadi ini mungkin kalau terangkan sebagian mawon nek kober mene-mene diterang nomaneh. Sebelah ler kilen enten namine Bi'ri Tuflah. Bi'ri Tuflah niku nek dimaknani sumur sing tau diidoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nek disejarahkan siyan Madinah niku sak derenge Kanjeng Nabi hijrah namine Yasrib. Yasrib niku sanes negarane orang-orang mukmin muslim, tapi Yasrib niku adalah negarane wong-wong Yahudi, wong-wong Nasrani. Begitu Kanjeng Nabi hijrah datang Madinah, sambut bacaan selawat, katik dibarengi pemukulan terbang, atine wong-wong Yahudi, wong-wong Nasrani niku dibuka karo Gusti Allah, tumplek blek jadi wong Islam tanpa ada tekanan apa-apa. Nggih sebab kaya ngoten iku tumurune ayat iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Yasrib malih diganti diwastani Madinatul Munawwarah. Para hadirin, wong-wong Nasrani menyadari. Cuma, orang jenenge menungso, wong-wong Yahudi enten sing mboten sadar, merangi wong Islam gak wani, tapi gawe rekayasa sing mboten sae. Padahal Madinah niku sumure namung setunggal niku. Dereng enten jenenge sedaya para sahabat niki nek nginum mendhet saking toyane sumur niku. Karo wong Yahudi sumur niku disoki racun. Sampai sahabat sing nginum mriku banyak yang keracunan. Sami wadul datang Kanjeng Nabi mantun nginum keng sumur mriku. Niki secara mukjizat sumur niku diidoni karo Kanjeng Nabi sekaligus racune ilang. Tuplah niku maknane itu dadi sumur sing tau diidoni Kanjeng Nabi. Kula crito ngeten iki bek menawa enten dulur-dulur enten sing badhe umroh mengke kersane mahami Masjid Nabawi sisih lor ngulon kira-kira 10 meter tengriku enten taman. Sumure pun tertutup banyak orang mengunjungi taman niku nggih niku sing jarane Bi'ri Tuflah. Para hadirin,
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seto disuceni tenggene sanding sumur ngriku dipendhetaken toya pitung sumur teng Madinah nggih saking Bi'ri Tuflah nggih saking Bi'ri Khatam nggih saking Bir Ali nggih saking Bi'ri Jirona. Lho niki nek disejarahke lak mboten mari ya lho ngoten. Nggih namung kula arani ngoten mawon. Terus mendetu ya saking Mekah, saking Bi'ri Tua, Bi'ri Hudaibiyah, sekaligus mendet saking Bi'ri Zamzam, jangkep pitung sumur. Niki dikelempakaken tenggene Bi'ri Tuplah mriku. Sekabat sampun nglempak badhe nyuceni niki diparani ana uwong sandangane mobyor gawa teken teko-teko niku muring-muring. Napa tujuannya? Ingin menghancurkan syariat agama Islam. Cuma kata-kata ini ku koyo-koyo api. Teko-teko ini ku mentang-mentang. Awakmu kabeh iki gak nages. Akalmu gak jernih. Kata-kata ini koyo-koyo api. Mbok yo ngerti yo nek Kanjeng Nabi iku wong suci. Lapo kok kadek disuceni? Niki kata-kata koyo-koyo api. Ngelem Kanjeng Nabi tapi menghancurkan syariat agama Islam. Mboten Kanjeng Nabi tok sing diarani suci. Kulo kali panjenengan niki dadi wong mukmin muslim niki ngelakoni agama suci. Lah nek Kanjeng Nabi gak disuceni kulo kali panjenengan mati ya malih gak disuceni. Mulane wong tuwek-tuwek niku ngomong kalau ada kata-kata yang manis jangan segera ditelan barangkali beracun. Dan kalau ada kata-kata yang pahit jangan segera dilempar barangkali mengandung pengobatan yang menyembuhkan segala penyakit. Jadi kula kali panjenengan kudu nyaring. Nggih kaya ngoten niku sahabat mari tatapan pecah belah. Sopo sih wong teko wong tuwek sandangane mobyor baru enten wong sandangane rawak-rawek katakanlah itu kiri. Bareng ana wong tuwek niku rawuh sing sandangane mobyor niki melarikan diri. Baru sing sandangane rawak-rawek niku uluk salam sing dipanggi Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ali, nggih Mbak, awakmu kudu ngerti sandangane mobyor mentang-mentang dadine sahabat mari pecah belah yaiku sing diarani setan abiyat. Setan abiyat niku maknane setan putih mulus. Kula ngomong niki mboten ngelokno sik kudungan putih-putih niku ora ngoten nang. Setan putih mulus iku ancene sing wani musuhi Nabi Rasul ket zaman Nabi Adam alaihi salam sampai teko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopo wong sandangane rawak-rawek niku? Nggih niku Nabiullah Khidir alaihi salam. Baru sahabat niki ditentremaken didawuhi setan abiyat iku kata-katane apik tapi ingin menghancurkan syariat agama Islam mergo nek nurut dawuhe Kanjeng Nabi wong mukmin muslim senajan hukume suci nek mati wajib disuceni. Sopo sih sakjane wong sing najis? Quran dawuh innamal musyrikuna najasun. Ya wong musyrik iku sing hukume najis. Mukmin muslim hukume suci, senajan suci nek mati wajib disuceni.